ngisar tabung apa ngiri? Apa yang golek? Lele. Gue nggak sore acara bancaan mapak pada. Neng bisa nani kui ora perlu akeh-akeh. Cuma limang takir apa limang besek apa. Duit saya ketahu guys minggu tak cukupi timunnya ke ayu-ayu timunnya ke ayu-ayu timunnya ke ayu-ayu kayak lele. Lele apa ayam ya? Bubur. Mbak, bakal lele. Apa yang gak dodol? Bulan galing? Datang. Gom dodol ya? Ya wes. Jinah piro? Sebuta piro ku? Sebuta. Mangga buka. Gak patangnya u. Ayo. Ayo pengenyangan, pengenyangan. Kalau ngenyang tak kok yo. Patangnya u, guys ya. Lah berambangnya piro lagi? Berambangnya. Tengah sewu. Jujur murah. Aku penggawe dhewe gak sida. Iki lho, iki apa desa ya, Bu? Desa tak. Bukan salah ya. Mane? Tak incipane. Incipi we. Lho iki lho. Lah aku wis pirang-pirang dhewe. Kawit malam jemah sing wis. Enak kan? Terus kok ketokno aku. Aku pokoknya bener-bener tuku nenggene. Ayo klan, tuku nganu apa? Gak usah gak dewe apa meng, gue bacaan ke sore. Enak, enak tuh sarapannya. Ya dia kangen rujak pora, tak tinggal bilang. Bilang sasi. Telung tahun. Orang kerasan. Kalau kamu menang, menurut gawe kok mbah-mbah ngambil tangan. Nah, aku mau sentuti, aku gelem. Yo. Sentuti jalan. Enak, misalnya tutup. Iya, langsung. Atau lepis, korden. Kayak enak ini. Belum kuana. 5.000. Ya ya aku di WA. Masak tau masak, masak enak. Oh, enak iki. Iki 5.000. Sengki kita. Hitung ya, wes iki. Wes, Mbak. Ulung terus rawame iki, pelepekan iki. Isine apem kabeh. Mbak, gedangem ngene iki pirang, Mbak? Gedangem pirang ngene iki? Gedange 12.000. Aku ora mbok tukone ya. Gedange ngene 12.000. Wis kadung iki, guys. Lho, iki lele. Gedange rada 6.000. Nek kaya, kudu kaya. Saatnya besok ya. Hey. Oh alah, lek bacaan kok mau Rp50.000. Ini caranya ngene. Cukup lah, cukup Rp50.000 ya. Yang penting ikhlas. Bacaan oke ya. Tapi lagi ya.
warnanya sudah usum. Kayak gedang wala, gedang lu orang ya. Gedang ora wah. Lelek lele, ayo. Mlebu kene, mlebu pasar. Pasar saya nanti. Sing-sing-sing ya. Ayo ayo lele-lele nilai lagi lho. Heh? 12. 10 ae. 3 kilo. Set kilo. Endi kosong belum nilai lagi kalau diingeti kalau kalau. Hah? Kalau ingeti? Wis kadung tak kira ya. Jane mono ku gendruwone ning ndi lek. Kosong lele bener tak kok ora duwe lele. Ora ora bu. Alah jan-jan. Sekilo tok. Gue bantaan kok sore. Emprah di desa aku kok bu. Emprah bantaannya mau limang takin. Oh iya bu. Ojo dolek itu tinggi-tinggi itu mama. Iya. Terus pokoknya sedang gue bantaan dulu. Lagi kepala pirang ini bu. Kepala murah bu. Untuk larisan oh sak mene sini ya bu ya dia sedeng. Orang iso ya tak? Rasa merah-merah? Iya. Menengai? Menengai. Mantap. Iya ya? Ini pas itu ya, orang kecil ya. Kepalanya 13.000 sekilo. Mbak kepala kah? Kepalanya sekilo bu. Bang belek. Thank you.
tuku kelapa. Wis 10 menit iki. Ayo. Wes, Mbak. Pun. Karek tuku lombok menyambel bar sampai lalapan timun wes bar. Terus golek kelapa parut. Kelapa parut kayak di ini. Tak enggo serapi biasa, gih. Tilek aku. Usung puncaan mana? Ini ya? Gih. Ini semanten. Embek sing gemotok. Iki piye kan? Iya kan? Paru-paru. Tak kurangi. Cuma tak suka ya? Iya, cuma tak suka ya? Iya, cuma tak suka ya? Sing kok dingin lho, kerjanya. Iya. Ini tak suka bisa? Apa nih? Bukan bisa, tak longane, tak kayak jangan tak ki? Iya. Tapi jangan. Pun? Yes. Pintan itu supaya nek lonjoki mesisan nek mesisan nek kelapa mesisan yo mambu eh ya wis ya. Cukup 8 emang ini pinten Bu mangene 1500 saangger ngene iki murah masyaallah murah meriah kan wong tani murah meriah timune iki mau ya 2000 timune 2000 ya Bu ya. Wes, ngenak wes saya penak ya Bu. Nang gak nemu nek bancakan piye Bu? Bancakan aku nang omah. Wah, iki ngono. Yo saiki saiki. Pas penak ning nggenku ya guys, mok 5 bungkus. Entek pirang juta? Ora, cuma saiki. Saiki ya. Aku tak entek 50.000. Yes. Wes. Timun empon gak? Gak. Yuk, saatnya pulang. Wes untuk kabu ya. Matur suwun gak? Sampun ningali bloke lek nang buang hujan. Berikan gak usung pancaan. Demikian pemirsa nih, sedaya sehat selalu gak. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sarulung. Banyak jambu sak mulai gede nih. Aku kok pengen jambu. Masya Allah, jambu kok sak mulai gede nih. Pira Bu sekilo? Sekilo 22. 22. Tuku sithik oleh. Pengen tak nyidam kelebu? Nyidam. Tak kayak kene sik, guys. Ayo Bu aku dikei loro apa telu ngono. Ditimbang. Iki lho. Iki jambu kondit, Bu. Jambu kok iki. Jambu kok koyo ngene gedene. Iki mbak konten lho iki lho. Iya lho, masuk konten lho. Pira iki? Ya pira aku pengen loro ae ya. Pangane, guys. Ora botol. Ora, aku spray, Bu. Iya. Poson reisasi. Wah, nek ngene iki ngincipi gak oleh, guys. Gak oleh, guys, larang. Larang. Ini 5.000 ya. Oke. Okay. 6.000 mangatas 6.000. Dari 5.000. Aja 6.000 tenan lho, ketok. Ambek lomboke Bu 5.000. Lomboke 5.000. Heeh. Wis pokoke campur-campur ngene, campur 5.000 ngono. Ya ora nek jadi 5.000 mbek 6.000. 5.000 mbek 6.000.
12.000. Alah pengen mangan jambu ya kok. Gak enak jambu sing duwe ya. Nah, campur, Mbak. Kenek wong duwe nya, Bu. Jajal sak pangane, Bu. Wis pokoke. Ngiler tenanan iki pokoke. Oh, Pak Tama penjatane. Kandiane iki. Jam sari. Gak usah dilapi, Guys. Ngene lapi. Nggih. Nggih, pun artane nggih. Tapake? Pira, Bu? Petang. Petang ya, Bu. Bismillahirrahmanirrahim. Kerupuk goreng wedhi. Enak. Enak, Bu. Legem. Ini enggak perlu di sini. Juga dipangan mek sambal telo. Jos. Wong wedok nek metu kadung metu ngene iki apa ditukoni. Enak gulang galing tuku gulang galing. Undi-undi ini orang siang. Undi-undi ya enak. Ini gula-gula yang guys. Orang dan antri tak guys. Oke guys. Gulang kas berat gas. Gulang galengnya sak bungkus. Undi-undi ini sak bungkus. Mbak. Piro mbak. Ini letakan yang jubo guys. Jajan terus gak popo. Jago serabi mangan gulang kali ini. Ayo Bu, piro? Sita-sita ae kok. Ora tak dolne. Tak pangan kok. 8.000. Mbak. Yo lari, guys. Dindene yo inuk, guys. Tuan. Ya, siap. Bu, tak nggone nganu jajan kok sore. Kok belum. Dinku bancakan to, pinus. Mau limang besek. Terlanggar ya. Seuagi mbak. Seuagi ya. Tak kis praktis. Wah, pengen gawa goder cak palak ya gawa ke. Ayo, ini pernah gede gon kue. Nonggen kue. Ah, aku seneng tuwek. Pira mau? 4.000. Oh iya. Aku 2.000. Rongeu tak nyang sewu. Aku berengkut aku hari ini. Lonjone, salah es. Dodol. Acara apa? Biasa, mapak tangga. Mapak tanggal lah. Judulnya mapak tanggal, tapi kan yo gak popo kerumunan itu yo. Mau terima sisi ya. Emang itu lah. Mau lombo emang ewu. Apa pokai yo pokai. Lele ae, yo. Miwai. Miwai. Lele kok miwai lah. Piyo, duwe pijet. Duwe mdek benih. Terus pakai jajan apa itu jajannya? Jajannya aku.
Tapi aku kok tetep dodol. Kok jangane sapi iki. Aduh. Jangane sapi iki. Wis bakule prei padha. Iki tolong omah. Apa ini? Kok ana ngono iki guys, oh inuk guys ngurus brand yang dia enak ya. Wis gak kecut iki. Malah kene sapi. Wis enak wis sapi ya. Sambel-sambelan ae ning kepangan. Wis Tak masak aku. Ya, jujurnya hari ini duit entah-entah mau di bunyi, duit pijat.